Bismillahirrahmanirrahim. Bagongi ngeleleng. Latihan mayang, Bos. Piye iki? Aja ini pawayang iki piye? Ora iso ngleleng. Tungtak tung jleng, tungtak tung jleng. Nung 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 nung. Eh ya. Wis ngene, mandek kowe. Ngelamun. Bagong yang ngelamun. Latihan mayang bos e. Terok. Wayangi piye wayangi? Bengi-bengi kluwen terok. Ora neng apa-apa truk. Jamane paceklik truk. Aduh. Wes. Ndak ngleleng iki bengi. Yo petenge iki ora neng isine. Aduh. Piye ta yam. Golek duit kok angele ra umum yem musime gerimis musime bakal duit telas kabeh jan wis ola gonto golek duit angel sembarang-barangi butuh duit. Aduh, piye suarane Bagong iki piye? Trok. Aja diguyu bos e. Lur, iki latihan mayang. Mbok menawa dadi dalang kondang. Jadi dalam trending, waduh. Ngono lo terok. Apa mau apa ya? Duh, ndak di tema, bos. Iya toh. Aduh. Iki bi. Iki piye iki? Aduh. Sing ngene, mandek kowe. Karo nglamun. Bagong viral. Bagong gleleng Bagong lucu Bagong apa nih ya wis ngono kuwi suaranya sing wedok. Sopo iki? Wis muni wedok to, Gong. Weh. Lho. Ngono kae. Teruk.
tur eh tro. Oke, selamat malam. Terima kasih tadi percobaan ndalang. Siapa tahu suatu saat bisa ndalang. Bisa jadi dalang kondang, dalang terkenal, dalang milenial. Walaupun cuma dalam angan. Oke, terima kasih. Selamat malam. Selamat beristirahat untuk dulur-dulur semua Nusantara yang ada di Nusantara Indonesia. Seluruh Nusantara maksudnya ngono. Semoga dulur-dulur semua pecinta wayang kulit diberi kesehatan, ketentraman, rezeki. Pokoknya semua kabeh ae. Oke, terima kasih. Selamat malam. Sampai berjumpa lagi.